Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibtiwa'an limaradatillah wa rahmatihil fatihah. A'udhu billahi minash-shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa lil mu'minina amin. Nahmaduka Allahumma kama amartana nahmad wa nusalli wa nusallimu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa tabi'in bi ihsanin ila yaumiddin amma ba'du. Alhamdulillahirabbil alamin. Monggo sareng-sareng ngaturaken syukur marang Allah Subhanahu wa taala bi qaulina alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah kita tansah pinaringan kenikmatan saking Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi sedaya nikmat saking Allah saged kita ginakaken sak-sae-saenipun kangge ibadah dhateng Allah Subhanahu wa taala. Salatu wassalam kita aturaken dumateng junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula panjenengan sami pikantuk syafaatipun fi yaumil qiyamah amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Kita saged ngrasaken sareng-sareng sinau dawuhipun Rasulullah. Mugi-mugi saged kangge bagusi, kangge ningkataken ibadah dhateng Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. An Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu baina sajdataini Rabbi ighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Iku doa napa niku? Apa doa duduk di antara dua sujud. An Ibnu Abbas, saking Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Abbas niku cerita anan nabiyya sak temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu baina sajdaini. Kanjeng Nabi niku tansah ndonga nalikane duduk di antara dua sujud. Duduk di antara dua sujud niku dongane Rabbi firli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Pinten niku penyuwune kula jenengan sing diajari Kanjeng Nabi ada berapa jumlahnya? Nah, pas 8. Cepet Pak Iwan ngitungnya. Sing pertama Rabbi firli. Rabbi du Gusti ighfirli. Mugi-mugi panjenengan kersa ngapura dhateng kula. Setiap saat itu kita diajari untuk selalu minta agar dosa kita itu diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Kenapa setiap saat kita minta dosa kita diampuni? Karena sadar tidak sadar setiap saat ya selalu ada dosa yang kita lakukan. Dosa-dosa niku mirip debu-debu. Jadi tiap saat itu berdatangan tanpa disadari. Kadang kita sadar, kadang boten sadar. Nah, umpamane Gusti Allah mboten ngapurani dosane menungso niku mangke mboten saged mlebet swarga. Sebab swarga niku diprogram didamel kali Allah itu yang bisa masuk itu adalah yang tidak punya dosa sama sekali. Jadi surga dibuat itu ada programnya, ada detektornya, tidak bisa masuk kecuali yang sudah bersih, tidak ada dosanya. Lah kalau kita itu sampai meninggal nanti ada dosa kok tidak diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, maka tidak bisa masuk surga. Makanya Gusti Allah niku ndamel neraka niku
sakjane termasuk emane Gusti Allah. Kenapa Allah menciptakan neraka itu bukti Allah itu eman. Jadi Gusti Allah niku kepengin memasukkan semua orang itu ke surga. Tapi Gusti Allah juga tidak akan mengingkari janjinya bahwa yang bisa masuk surga yang tidak punya dosa. Lalu bagaimana kalau ada orang itu punya keimanan, punya amal soleh, dia layak masuk surga tapi dia masih punya dosa, ya berarti harus dicuci dulu, dibersihkan dulu penghuni tempatnya di neraka. Jadi kalau nggak ada neraka ya orang nggak bisa masuk surga. Itu di akhirat nanti. Jadi nek boten di ngapura kali Gusti Allah menungso tetap duweni dosa boten saged mlebet swarga. Kemudian di dunia itu nek boten di ngapurani kali Gusti Allah, dosa-dosa itu membebani uripe menungso niku dados susah. Contoh ngaten, jenengan gadahi pisang nggih. Terus pisang niku mateng. Terus pisang niku disimpen terus jenengan beto teng pundi-pundi, suwe-suwe kepripun? Tambah bosok ya. Lah nek mboten dibucal niku kan membebani ya mambu dan sebagainya. Dan niku dosa-dosane kula jenengan niku nang dunya nek mboten di ngapurane niku kemana-mana itu menjadi beban sebenarnya. Mulane Gusti Allah terus ngajari sebuah doa setiap saat, Rabbi firli, ya Allah mugi-mugi jenengan ngapurani dosa-dosa kula. Terus Rabbi firli warhamni, mugi-mugi Gusti jenengan tansah maringi kula niku rahmat. Napa niku rahmat? Rahmat niku kawelasan kasih sayangnya Allah Subhanahu wa taala. Kabeh makhluke Gusti Allah niku mesti pikantuk rahmate Gusti Allah. Sebab nek mboten amarga rahmate Gusti Allah, kula jenengan nglakoni ibadah niku jane nggih mboten wonten sing pas. Mboten wonten sing sempurna, mboten wonten sing ditampa kalian Allah Subhanahu wa taala. Tapi mergane rahmate Gusti Allah ngibadahi kula jenengan sing mungkin pas-pasan. Salat ya mungkin tes wonten syarat rukun sing boten sempurna. Baca Quran ya jane pas-pasan kathah kasih keliru-keliru. Tapi mergane kawelasane Gusti Allah tetap ditampani, tetap diparingi ganjaran. Kula dipun ngendikaken kabeh menungso ingkang nggadahi iman senajan duweni dosa, nggih insyaallah niku tetep dipun lebetaken kalian Allah dateng swarga. Tapi mlebu swarga niku dudu krana ngamale. Sebab ngamale menungso niku nggo nebus swarga niku mboten cukup. Lalu lantaran apa? Sebab lantaran dipun paringi rahmat kalian Allah Subhanahu wa taala. Jadi aslinya kita itu nggak mampu, tetapi kemudian bisa dapat karena diberi rahmat Allah Subhanahu wa taala. Rahmat Gusti Allah niku nek dianalogikan, nggih, contoh mawon umpamane jenengan kepengin sangat ngepet rambutan apa pelem. Jenengan tidaklah menek wite mboten saged madosi nopo kayu nggo nyengget, ternyata kayune kurang dawa. Menek ora bisa, anane kayu kurang dawa. Terus jenengan kepripun? Putus asa mboten? Ampun putus asa, jenengan mang lungguh mawon nang sore wit pelem napa wit duren niku. Lungguh mawon kok dinteni ora suwe nganti ana barat liwat. Terus ana pelem sing tiba. Jadi aja putus asa kalau rahmate Gusti Allah. Tiang nyambut gawe niku aja putus asa, aku dodolan apa payu apa ora. Aku nyambut gawe kados niki napa wonten sing purun menggunakan jasaku. Yakin mawon sebab rahmate Gusti Allah, emane Gusti Allah, insyaallah ditulungi kalian Gusti. Ampun berputus asa. Rabbi
firli warhamni, ya Allah kula nyuwun jenengan tansah maringi rahmat, maringi kawelasan kasih sayang dateng kula. Terus wajburni, ya Allah kula nyuwun panjenengan tansah nutupi aib-aib kekurangan-kekurangan kula. Kula jenengan niki asline nek mboten dieman kali Gusti Allah itu niku aibe kula jenengan niki kathah banget. Tapi sebab emane Gusti Allah itu aib-aib kita itu ditutupi kalian Gusti Allah. Dienteni mbok menawane menungso niku pada gelem tobat. Coba nek setiap kita jalan kemana-mana kok aib kita dibuka oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kan ngisin-ngisini. Wong menungso niku kabeh duweni aib. Nopo aib secara fisik ataupun aib secara budi pekerti, secara akhlak. Dan itu ditutupi kalian Allah Subhanahu wa Ta'ala sebab emane Gusti Allah. Mulane kula jenengan niku kepanggih sinten kemawon niku mboten ngertos eleke tiyang niku sebab ditutupi kalian Allah. Tapi aja kelalen, aja terus aib ditutupi kali Gusti Allah, terus akhirnya ngelakoni dosa, ngelakoni maksiat niku digegampang lah mengko kan ditutupi kalian Gusti Allah. Niku mboten bener. Datang akhirat menawi kula jenengan mboten tobat, akhirnya aib niku mangke dibongkar, dibuka kalian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di dunia ada sebagian sing aib niku dibuka kalian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mulane wonten tetembungan niku barang elek niku ditutup-tutupi kaya apa? Ya akhirnya tetap kebuka. Tetapi kali Gusti Allah niku barang elek niku mboten langsung dibuka, dienteni mbok menawane gelem tobat. Kok ora gelem tobat malah terus-terusan, ya akhirnya kali Gusti Allah niku dibuka. Kula nyuwun dateng Gusti Allah tutupi, maksudnya ya Allah tutupi kekurangan kula, aib kula, aja ngasih kula nglakoni malih. Pun Rabbi firli warhamni wajburni. Yo, jadi mboten apal. Rabbi firli warhamni wajburni. Ya. Tadi mboten apal. Rabbi firli warhamni wajburni warfa'ni. Warfa'ni du Gusti kula nyuwun panjenengan ngangkat derajate kula. Nyuwun kali Gusti Allah supados diangkat derajate, supados dimulyake kalian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi minta kepada Allah supaya derajatnya diangkat itu memang harus. Gusti Allah niku ngajari melalui Rasulullah nyuwun supados derajat niku diangkat, supados dados menungso niku aja ngasih jadi manusia yang hina. Nah kepripun Gusti Allah niku le ngangkat derajate menungso, carane niku menungso niku dibimbing, diarahkan supados saged menghindari perbuatan dosa, perbuatan maksiat. Sebab perbuatan dosa, perbuatan maksiat niku sing nyebabaken derajate menungso niku terus medun. Manusia itu aslinya terhormat, mulia, tapi kemudian menjadi hina akibat dosa dan maksiatnya. Nyuwun datang Allah diangkat derajate, disingkirkan, dijauhkan dari dosa dan maksiat. Terus Rabbi firli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni. Duh Gusti kula nyuwun panjenengan tansah maringi kula rizki, tapi rizki ingkang berkah. Sebab kalau ini kula aturaken rizki itu ada rizki berkah, ada rizki mboten berkah. Sing mboten berkah niku di antaranya disebut rizki yang istidraj. Istidraj itu artinya pelan-pelan menjauh dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Nah, yang berkah berarti yang ziyadatul khair, yang terus-menerus bertambah kebaikannya. Dengan rizki itu ulun jenengan ini makin dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nggih gambaran mawon kados anak. Nek lare niku kali jenengan itu diberi banyak uang kok makin nurut nggih, makin nurut, dikongkon napa-napa nurut, berarti rizki yang jenengan berikan kepada anak itu berkah karena anaknya ini makin nurut, makin banyak kebaikannya, dikongkon napa-napa manut. Tapi kalau makin banyak anak ini diberi uang, diberi fasilitas kok makin tidak nurut, berarti itu tidak berkah. Lare ditumbas ke motor nak, tak toko ke motor, sinaumu sing sregep, sekolah sing temenanan. Akhirnya lare niku temenanan sregep boleh sinau, disiplin, jadi bocah pinter. Oh berarti iki motore berkah. Kok anak-anak itu kok ke motor kok malah jadi dolan terus, malah males sinau, sekolah malah sering terlambat. Lho duwe motor kok sekolah malah telat. Lho mangkate gasik ternyata dolan-dolan dhisik. Tekane sekolahan mepet waktunya akhirnya terlambat. Berarti motor yang mboten berkah. Lha kula jenengan diparingi rezeki kalian Gusti Allah, kalau dengan rezeki itu kita makin dekat kepada Allah berarti itu berkah. Kalau makin jauh kepada Allah berarti itu yang tidak berkah, itu yang istidraj tadi. Na'udzubillahi min dzalik. Mula nyuwun datang Allah, warzuqni, berilah aku rizki tapi rizki yang berkah. Ampun ngantos diparingi rezeki tapi sing boten berkah. Allahu akbar. Rabbi firli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini. Duh Gusti kula nyuwun setiap saat jenengan paringi kula hidayah, paringi petunjuk. Setiap saat menungso niku tansah mbutuhaken hidayah saking Allah Subhanahu wa taala. Nek mboten mergo hidayah Gusti Allah niku jane ibadah niku rasane abot. Cobi niki kula jenengan saged tindak teng masjid ngaji kados niki. Niki nek mboten diketuk kalian Allah Subhanahu wa taala mesti abot. Nyatane wonten sing tesih anget ngringkel kemuliaan sarung. Jenengan adem-adem pun purun tindak teng masjid salat subuh berjamaah. Niki mergane hidayah Gusti Allah. Nah tiang ingkang pikantuk hidayah Gusti Allah niku tiang ingkang istimewa. Nah mula setiap saat nyuwun datang Allah supaya kita enteng nglakoni ibadah, nyuwun tansah dipun paringi hidayah. Selalu minta hidayah kepada Allah, juga mintakan hidayah untuk anak-anak kita, untuk keluarga-keluarga kita. Bahkan Nabi nyontoni itu doakan, mintakan hidayah juga untuk orang lain. Kalau kanjeng Nabi nggak ada hitungo, Allahumma hdi qaumi, ya Allah kalau nyuwun jenengan tansah paring hidayah dateng kaumku. Nah hidayah niku kadang-kadang datang sendiri Allah yang mengantar, tapi kadang-kadang hidayah juga harus diusahakan. Jadi nek kula jenengan iki lagi males ibadah, ampun nyalahke Gusti Allah. Ya Allah, aku ki males ibadah niku kan mergane kula mboten jenengan paringi hidayah. Niku nggih keliru. Mengko nek kados niku dibenarkan, maka semua orang kafir itu akan protes ketika dimasukkan neraka. Ya Allah, kami ini jadi orang kafir, ahli maksiat kan karena kami tidak Engkau beri hidayah. Sebenarnya hidayah ada di mana-mana, mau ngambil apa tidak begitu loh. Contoh umpamane nggih, teng mriki wonten majelis taklim pirang-pirang, wonten majelis taklim ngaten iki. Mangke sonten wonten majelis taklim tempat ngaji untuk anak-anak di TPQ. Mangke maghrib wonten majelis taklim lagi untuk santri diniyah, santri remaja.
Tapi kalau kita itu di dekatnya nggih namung nonton mawon mboten tumut, ya tidak bisa mendapat. Wonten tiyang niku bagi-bagi hadiah, bagi-bagi sedekahan. Lho kula jenengan namung nonton mawon yo ora entuk. Ya harus datang melu ngantri mengko terus entuk bagian. Nah hidayah nggih kados ngaten niku. Kadang-kadang harus kita datang untuk menjemputnya. Jangan beralasan kita itu belum dapat hidayah. Ampun aleman napa-napa niku ngenteni dijujuki ya datang ambil. Terus wahdini wa'afini wa'fwani wa'afini duh Gusti mugi panjenengan tansah maringi kula kesehatan lahir batin. Minta sama Allah agar selalu diberi kesehatan, dijauhkan dari segala penyakit. Penyakit niku hakikatipun saking Allah Subhanahu wa taala. Jadi nalikane kula jenengan sakit nggih monggo ikhtiar mencari obat. Wong Kanjeng Nabi ngajari kados niku. Tapi jangan lupa bahwa hakikatnya yang memberi sembuh adalah Allah Subhanahu wa taala. Jangan sampai kita itu sibuk mencari dokter, sibuk mencari obat ning lali karo Gusti Allah. Wonten contoh zamane Nabi Musa alaihissalam. Nabi Musa niki kan kalimullah. Nabi sing gampang banget matur langsung datang Allah. Kalimullah itu dikit-dikit bisa ngobrol sama Allah. Nah dikisahkan Nabi Musa niku lara untu, sakit gigi. Diobati nopo-nopo mboten mari-mari. Wong kalimullah ya terus takon karo Gusti Allah. Duh Gusti niki aku lho niki sakit gigi mboten mari-mari. Ya dikei ngerti karo Gusti Allah. Musa obate gampang, sampean nang mentu omah kaya nang halaman nang latar ana suket, sampean mang cabut suket niku terus sampean geget dicokot niku dikunyah suket niku. Temenan metu omah wonten suket, waton suket terus dipulut terus dikunyah, lara untune terus hilang. Beberapa bulan kemudian lara untu maning. Nabi Musa yo pede banget langsung mentu omah goleti suket sing wingi lalu dikunyah-kunyah, ternyata orang mari tambah lara. Protes datang Gusti Allah, ya Allah, lah aku lara untu pada sing wingi, obate ya pada wingi, sukete pada deneng iki ora mari. Jare Gusti Allah, ya rasakno Musa, sing wingi kowe lara untu, kowe eling karo aku, kowe sadar bahwa sing gawe mari ki aku, tapi sing wingi sing siki kowe lara untu, kowe ora kelingan karo aku. Ya terusno kunyah suket sak akeh-akeh ora bakalan mari, wong sing aweh mari jane niku Gusti Allah. Silahkan ikhtiar cari obat ketika sakit, tapi jangan pernah lupa bahwa hakikatnya yang memberi kesembuhan adalah Allah Subhanahu. Mulane percaya karo dokter itu ya boleh, tapi kalau mengkultuskan bahwa satu-satunya orang yang bisa menyembuhkan hanya dokter itu ya keliru. Karena Gusti Allah bisa memberi wasilah kesembuhan kadang-kadang tidak melalui dokter. Kadang-kadang ada orang yang bukan ahli kesehatan, tapi dengan kesolehannya diizinkan oleh Allah dia bisa menjadi perantara kesembuhan. Dan terus orang bisa sembuh melalui dokter, kadang-kadang ya bukan melalui dokter. Kadang-kadang mung dikei banyu putih iso mari. Wong sing ngekei banyu putih tiange soleh, eling datang Gusti Allah, langsung matur datang Gusti Allah. Lah dokter yang dilalah ora elingan Gusti Allah. Dokter yang namung kelingan nanti klaimnya dapat sekian yang dipikir gajinya. Ya ora mari-mari. Terus terakhir wa'afini wa'fu anni, ya Allah mugi panjenengan tansah memaafkan kesalahan-kesalahanku. Jadi di depan itu ada diampuni, ini dimaafkan, lebih
kesalahan kita sekecil apapun nyuwun datang Allah niku dilebur dimaafkan kalian Allah Subhanahu wa taala. Pun niku 8 doa, 8 permintaan kepada Allah setiap hari ketika sholat kita ucapkan. Ternyata niku faedahnya sangat besar yang Rasul ajarkan kepada kita. Rabbi firli warhamni wajburni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Mudah-mudahan nonton manfaatipun, mudah-mudahan kula jenengan tambah khusyuk istiqomah liya salat dipun angen-angen niku maknane ternyata itu permintaan yang sangat agung, sangat besar kepada Allah Subhanahu wa taala. Wonten kelepatan nyuwun pangapunten, bila taufiq wal hidayah wa ridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.